nyelametke saka kadohan. Weh dapat. Tibake dudu jalma menungso sembarangan. Weh sapa jenenganmu sira? Ya aku iki sing diarani Prabu Baladewa. Kepiye? Lho, kotok temen awakmu iki Prabu Baladewa. Ya aku tetep kotok karo sapa wae ora duwe wedi geter lan geter. Nek keperluan apa kowe teko kene? Lho, babar blas aku ora dianggep raja. Aku rajane Raja Buta Yeksa kang duweni wibawa banget gedene. Lagi iki aku ketemu ana pawongan raja jalma menungso sing sesumbar marang digdayane. Kepiye? Ana apa? Urusanmu apa tekan kene iki? Apa ora lek mripatmu iki kawasane sapa? Iki kawasane Raiku, Rai Kresna, ya adikku Basudewa Kresna. Loh, mangertenana sira Baladewa. Kepiye? Aku bakal gawe perhitungan karo sing jenenge Baladewa lan Kresna, Basudewa Kresna. Yen kowe kepengin gawe perhitungan marang adikku Kresna, aku ora bakal ngijinake adikku iki gawe sing ora genah. Ya, terus banjur kepiye karepmu tak tataki. Ngene. Aku kang diarani Prabu Baladewa ora duweni pernah rasa nirata wedi ora duwe. Apa meneh dapuranmu raja-rajonan rajane Yeksa Buta sing kaya ngono bentuke ora bakal iso gawe aku mundur lan dikrik gemeter marang kowe. Kepiye? Babar blas kowe ora geter marang aku, Baladewa. Babar blas aku ora geter marang kowe iki. Senajan bentukanmu kaya ngono dapuramu, bentukanmu gedhe dorang-arang adang-adang, babar blas ora iso gawe aku geter lan gemeter. Weh, ketoke kowe iki banget digdayane. Ya Sramaido, pancen kowe ni rajane jalma menungso sing duweni kawibawan kraton lan duweni istana. Nanging mangertenan sira ya. Ingsun iki dudu jalma buta biasa. Ingsun iki ratune buta. Yen ingsun kepengin gawe kowe iki cilaka sak kepenakku, bakal gawe. Wis meneng wae. Ora usah kaken omong lan ora usah kaken sing ora genah. Yen kowe kepengin gawe adikku Basudewa Kresna cilaka, aku ora bakal mbarke adikku cilaka. Kepiye? Ora bakal. Ya. Sepira didayamu, ingetana ka Prabu Kresna. Gunung semono gedene yen tak singkur iso mbledhos. Ya. Doa.